Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Tasing pawartos Jawi Hono Coroko TV kalih kula Sheila Oktarina. Pemirsa lebet jelajah budaya menika kita badhe mirsani seni jaranan ingkang dados salah setunggaling seni tertua ing Indonesia. Ingkang saking seni tradisional leluhur Jawi Timur. Kados menapa nggih sejarahipun? Nah, salajengipun Den Bagus badhe ngajak kita kagem ngedapi es ingkang cekap viral lan kathah dipun renemeni tiyang. Ingkang menika es duren. Kagem pangremen duren temtu kemawon saking asmonipun sampun cekap nggodha nggih pamirsa. Sumangga lajeng kemawon kita tingali informasinipun. Pemirsa, jaranan menika salah satunggaling kesenian tradisional ingkang paling misuwur ing Indonesia. Minangka warisan budaya ingkang sampun wonten wiwit abad kaping 2 ingkang kepengker, asal usulipun piyambak dipun dipercaya asalipun saking Jawa, khususipun ing wilayah Kediri lan sakitaripun. Seni jaranan sampun wonten ing jaman saderengipun mlebet pengaruh Hindu lan Buddha. Seni punika misuwur kanthi pertunjukan ingkang nampilaken penari ingkang ngedaki kuda ingkang dipundamel saking anyaman bambu. Dipuntindakaken kanthi iringan musik gamelan lan tarian ingkang kebak energi. Penari jaranan visualisasiaken kegiatan, keberanian lan keharmonisan antawis manungsa kaliyan alam. Nanging, wiwit saking awal kemunculanipun, seni menika boten namung dados hiburan, nanging dipun percaya minangka wujud samanisme ing ajaran animisme. Nggih menika minangka sarana ritual lan upacara adat kangge nyuwun keselamatan lan kemakmuran. Dipun duga kanthi cara nglebetaken roh leluhur dhateng regonipun salah satunggal tiyang. Minangka salah satunggaling warisan budaya ingkang paling sepuh, pelestarian seni jaranan menika wigatos kangge njagi budaya Indonesia. Amargi secara boten langsung, lumantar pertunjukan menika tradisi lan kearifan lokal ingkang kegandeng ing gerak lan cerita ingkang dipun bawaaken tansah dipun lestantunaken lan dipun perkenalaken dhateng generasi muda. Ing perkembanganipun, jaranan ugi dados perangan saking identitas budaya ingkang dipun promosikaken ing maneka acara ingkang wonten ing tingkat lokal utawi nasional. Jaranan dados simbol kebanggaan budaya ingkang nyambungaken masa kepungkur kaliyan masa ngarep. Ingkang ngewahi konteks pelestarian budaya, jaranan maringi contoh kados pundi seni tradisional saged lestari lan berkembang ing tengah owah-owahan jaman. Lumantar saben langkah tari lan musikipun, jaranan ngemuti kita babagan wigatosipun ngajagi warisan leluhur supados tetep urip lan relevan kangge generasi-generasi ingkang badhe medal.
Pamiarsa, musim durian dumugi. Nah, kagem panjenengan ingkang tresna dhateng durian, mesti mawon es dawet durian Pak Slamet saged dados salah satunggaling alternatif kagem nyegeraken dahaga panjenengan. Ajeng kados pundi menawi es ingkang viral menika ugi dipun datangi dening Den Bagus? Ayo langsung kemawon pemirsa. Ono grebekan ta iki. Gue arep joget-joget, Lur. Pak Slamet es dawet. Oh, es dawet duren, Lur. Nek karo Den Bagus iki ning jan enak tenan. Waduh ya, ngene pengen sing seger-seger ketemu langsung ning arep moto iki. Es dawet durian. Oh, iki kudu dijajal ngene iki, Lur. Wah, iki Lur, ayo dijajal es dawet duren. Durene bek nang kene iki. Nah, sing ngantri nang mburiku ya sik akeh, sik jajal duduhe sik ya. Wah. Seger banget iki, Lur. Tenan. Durene akeh, Lur. Cendole seger. Legine iki pas. Tenan iki enak banget, Lur. Aja nu. Nek iki aja iki tenan iki enak lho. Iki. Lan kok wandel koyo ngene iki piye ya? Iki semenake 20.000, Lur. Iya ya. Pak Slamet ki sedekah, Lur. Iki urut dodolan. Iki tanganku sampai kesel, Lur. Ngangkat saking ngabote iki. Isine bek. Konsepe sedekah iki lho. Ibu-ibu enak apa enggak? Sering langganan di sini? Sering langganan? Seminggu berapa kali belinya? Tiap hari? Pendino, Lur, tibake. Nah, iki ya. Isine cuwili, Lur. Dagingnya kuandel. Entek, Lur. Lon. Iki warep tenang. Yuk pamirsa, sumangga kita lajeng lestantenaken kathah kebudayaane ingkang kita gadahi kagem putra wayah ing wekdal mengajeng nggih. Lan seni jaranan kala wau temtu kemawon saged dados salah setunggalipun tilaran budaya ingkang lengket wonten Indonesia. Temtunipun saestu alangan menika dipun akeni dening bangsa sanes. Wah, eco sanget nggih Den Bagus nikmati es duren ingkang cekap ngelegenda kasunyatanipun.
Lan boten namung menika mawon damel ngiler nggih pamirsa. Nanging topeng durinipun kathah saestu. Kepareng nggih sanes wedal kita nyobi nggih. Tentunipun referensi kuliner kala wau saged kita tingali wonten program Jan Enak Tenan ana Caraka TV. Tasih wonten setunggal malih informasi ingkang boten kawon menarik saking informasi saderengipun. Kinten-kinten wonten informasi napa nggih? Nanging saderengipun pamirsa pawartos menika dados panutuping pepanggihan kita dinten menika. Sampun kesupen kagem terus mirsani kathah informasi menarik sanesipun namung wonten ing pawartos Jawi Hono Caraka TV. Kula Sheila Oktarina nyuwun pamit lan matur nuwun. Pamirsa, wonten menapa ing pikiran panjenengan sedaya miwiti ningali olahraga setunggal menika? Nggih, tentu mawon memacu adrenalin nggih. Bouldering nggih menika pemanjatan ingkang dilajengaken teng dinding gym, jawi ruangan utawi nglebet ruangan ingkang gadhah inggil sekawan ngantos 6 meter. Awit manfaataken watu-watu alit utawi watu buatan ingkang nempel teng dinding menika. Nah, pamirsa sakniki kula badhe dolanan. Nah, ini dolananipun olah kanuragan bouldering. Nah, kados pundi nggih? Langsung mawon nggih. Coach. Hai. Halo. Hai. Hai. Waduh, lagi manjat-manjat tadi ya. Ini aku mau dong diajarin biar bisa manjat-manjat. Boleh. Oke, Coach, tadi kayaknya seru banget. Ini olahraga apa sih namanya? Ini kita nyebutnya bouldering ya. Bouldering tuh, bener kan pemirsa? Bouldering itu bedanya apa ya sama wall climbing? Sebenarnya bouldering itu tercakup dalam wall climbing. Cuman wall climbing itu banyak macamnya. Jadi ada kita nyebutnya lead climbing, ada speed climbing, ada bouldering. Nah, Oke, kalau untuk lead climbing itu dia yang wallnya tinggi, yang mungkin biasa sering ngeliat-liat gitu di Olimpiade. Nah, kalau bouldering ini maksimal tingginya 5 meter. Jadi dan nggak pakai tali. Bawahnya pakai matras. Oke. Nah, pemirsa, nggak kenal nggak sayang. Kenalan rumiyin nggih. Namanya siapa, Coach? Aku Adit. Adit. Oke, Coach Adit nanti boleh dong. Tadi udah dijelasin. Sekarang latih aku. Boleh. Boleh? Silakan. Oke, langsung aja. Yuk. Yuk. Sumangga. Jadi nomoran ini nomor 1, di sini nomor 2. Di setiap nomornya itu ada tulisan R, ini sama L kan. Berarti ini right and left. Ini right, ini left. 1 left, 1 right, 2 itu right. 3 itu berarti left. Oke, pokoknya yang sebelah sana left ya, kiri ya. Ya, jadi pakai nomor. Jadi nomor 1 kiri, 2 kanan, 3 kiri. Nah, tangan itu udah disiapin semua, udah ditentuin yang mana aja boleh dipegang. Kakinya bebas, latihan, power, buat latihan teknik bisa di sini. Oke, jadi kiri, kanan, nanti kiri lagi, jadi ke kanan, kakinya bebas. Terus nanti 5-nya sini kiri, kanan, terus kiri lagi, kanan lagi. Harusnya bisa kok, masih gampang. Nah, pemirsa menika tangan sampun ditentokake nggih. Ini kanan, Ini kiri, oh ini kiri. Kiri teng mriki, kanan teng mriki, terus di kiri lagi. kiri, Terus tergeser kemari. Ini tangan kanan, kanan, nanti ini tangan kiri. kiri. Nah, kira-kira teknik dasarnya demikian. Oke. Yo, dicoba nggih, dicoba. Ayo dicoba. Jago. Ini pertama kali bouldering. Pertama kali. Bagus. Untuk pertama kali bagus. Untuk pertama kali bagus kayak pemirsa meskipun tanganipun rasane. Besok pagi bakal lebih sakit kok. Oke. Nanti kita main lagi ya. Oke. Siap.